السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بسم الله الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى اله وصحبه وموالاه اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده اللهم صل وسلم على سيدنا محمد البشير المبشر المسلم Bima qala Allahu ta'ala inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima Allahumma salli wa sallim wa barik 'alaihi wa ala alihi wa sahbihi amma ba'du Ini adalah penutupan majelis kita 15 hari setiap hari setiap hari Minggu pagi Al-Mustarsidin ya, setiap ba'da subuh penutupan sekaligus khol Kiai Haji Zahri Akrautin yang ke-26 Khol Kiai Haji Jamaluddin uh, Muhammad Jamaluddin Fadil Batoan Kiai Haji Abdul Majid Ma'ruf Gedunglu dan Khal Muassis Jamiah Nahdlatul Ulama uh, Mudah-mudahan yang pertama uh, Kiai Haji sekeluarga Niki ngaturakan matur suwun sangat semua seduo sedoyo mawon ingkang terlibat membantu baik niku moril atau material untuk terlaksananya acara pada pagi hari ini tidak lain dari Kiai Muzayyin Zahri mboten sakit balas nopo-nopo, namung sakit balas ucapan doa jazakumullah ahsanal jaza dan apabila ada kesalahan-kesalahan kekurangan di sana sini dari keluarga nggih nyuwun agungipun pangapunten Uh, pengumuman rajenipun langsung saja mailah kita ikuti maulidatul hasanah ingkang badhe katur dening panjenenganipun Al-Gharib Ibnal Karim Kyai Haji Muhammad Sarofuddin saking Rembang Jawa Tengah. Wagdal kawula aturaken. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله الذي تفرد ببقائه وحياته والصلاه والسلام على سيدنا مولانا محمد عبده ورسوله وعلى اله واصحابه اما بعد حضرات الكرماء والفضلاء ورعى المباركيعيه Para sepuh-sepuh pinisepuh ngadhimah bait toyo mawon cekak cekahan iki mergawa awak kula cekak nggih. Bapak Kapolsek sing Kiai Kiai Sapi Udin dadi polisi dadi kiai ini ora cetok. Ya lha <laughs> <laughs> dere kula sedaya 1000 mbet penambah imun. Hmm, Alhamdulillah. niki wau um ampun bon diaturake okay, Khal. Mbah Zahri leres ge. Okay? Mbah Jamaludin leres. Sinten male muassis Nahdlatul Ulama? Sinten male wau? Um. Pokoke Mas kabeh. Wong ngeten um, kecekel kabeh kok okay? Mulai jeng Rasul sallallahu alaihi wasalam. Selawat dikumandangkan sekian. Tapi tose kata sing selawat. Leres. Saya Indonesia yang berselawat dan tidak selawat banyak yang mana. Nak selawat Sedoyo tidak ada yang ketinggalan Pak Kapolsek. Corona pasti dicabut sak Kolom. betul B. Yeah. Ulang uh. pun tanggung jawab. Asal saya Indonesia nak sak pesuruan kepengen hilang sak pesuruan mau selawat sekali saja. Kalau ndak hilang aku untal no corona. <laughs> Ya ayuhalazina amanu qu suar Wang kur korongkasi ora washu Washu hubu ko tau wa asila Huwallazi yusalli alaikum wa malaikatuhu liukhrijakum liukhrijakum minal ilan nur wa kana bil mu'minina rahima bukan wa kana bil mu'minina rahmanan tapi wa kana bil mu'minina rahiman Jadi kalau merasa orang mukmin Ampun harap arep saat ini, Bahwa panitia jeruk limau dibagi limau. Sengtalu dibagi orangtulu. Buat ini tujuan kalau mu'min, Harapannya di akhirat yang utama. Leras. Alhamdulillah maliki yaumiddin, Itu kiai-kiai Jawa, Nak maknanya kang rata ini kiamat. Mestinya yaumiddin itu din maknanya? Agama dan utang. Kace karo kota. Kiai Jawa iso maca kiai kitabe kiai Arab, kiai Arab ora iso Jawano kitabe dewe. Pramila <laughs> kita bersyukur urip ten Indonesia. Niki desane napa Pak Kapolsek? Bakalan. Bakalan. tadi dadi wong. Bakalan bebas wargo. Nyongono kabae kok bingung lan napa? Dene dosa-dosa sithik ya gemblok. Sing ngene ora gemblok, Gambla angger panjarabi pam nabi bar gadih wahadina husna wah amitsna kursine atos sampe jakali ke atas atok san ndak apa-apa niki kapolsekmu lemu eh lu gambla Yang melebes warga ini ku romboh, rombohkan. aku keliru sidik-sidik, tapi gak kulon dua kabeb. Yeah. Talil melek siapa? Melek Kiai Kapolsek. <tuh>, nah, kalau nah keliru nih si cemplung non-raka, Kiai ini. Kiai kalau cemplung non-raka, siapa yang wani cemplungnya siapa, Kapolsek? Orang-orang, nah, si yang cemplung non-raka itu malaikat. Malaikat kali Kiai pinter putih. Pinter malaikat, samban melek malaikat. Aja melok kiai aja goblok Wong malaikat ora tau rokok, ora tau udut. Pinter <laughs> berdiri. Ngaleh meneh. <mana? laughs> ini ya panitiane kopiar lah. ra? Oh, Lho, Quran niku. Malaikat Allah taala mau menitahkan menciptakan Nabi Adam, protes. Udah marah itu karan Gusti. Eh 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 wong Gusti Allah niku cara guru kula Kiai punya sifat semau kuwi. ama tak kayak corona sedelo tak ekor lah terserah. <coughs> wal corona wa corona min Toyota. <coughs> selawat genjot terus pasti hilang kok. Selawat ku enak. Nganggo sing jaman kuno niku malah kanggo cek elek-elek. Shallallahu alaihi wasallamullahi lek mulek sambil. Saya tidak mau selawat malah selawat diarani bid'ah. Om um, berjanjian diarani betah, betul. La ila Allah bidah. Nganti vaksin jere bidah. <tik> lah nek ngono ya remuk aturane betul. Angger tidak dilakukan Kanjeng Nabi jenenge betah. Kanjeng Nabi kuliah enggak? Berarti sing kuliah bidah. Wa kullu bidatin dalalah, wa kullu bangul dalalatin pinar berarti sing kuliah kecemplung neraka. Udah enak-enak cacuran yang gue aku bisa nyanyi. Mahasiswa-mahasiswi kecemplung Udah enak diharani betah. Dosen-dosen kejemplung. Rektor-rektor kejemplung. Sarawabudin munggah. Suar aku gak tau kuliah. Hahaha... ...kali-kali remen, kaya-kaya, kaya-kaya. Kali-kali ngadanya, beresok. Dari orang-orang, ...mati kok ditilai lah. Tidibang nilai kok, yaudah gobloknya kaya-naiku. Untung kok dikirim, namang saat ini belanja mah kok. Belanja, ini kok bocek ulalai-alai kasur. Ginco teka. Napa malih malaikat ngedernak ganjaran. Malaikat gak pernah macet naik jalan. Pramala disiapna wal malaikulanti bila abin wa um la akla la surba betul Kanjeng Nabi eh, malaikat tanpa bapa tanpa ibu tanpa gar tanpa, tanpa turu malaikat kok nduwe bapak mbok wa ono mudik barang njabot nyawa telat jam 10 kok ora teko ngopi ngopi wae cangkire kon gowo dhewe panitiane ndi Wis hmm. panitia ya kudu kangelan asab ala kok dititaab. Bar kowe sesuk so, sing so, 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 ngwangi cangkir panitia. <laughs> ya, urip tenan dunya sae nang aga-agak sek. Wis ana wit-witan kurang terima digawe kembang-kembangan. Iki rak nggo aku caci lek ngono <laughs> Ya Allah. bae guru kula Ki Mustofa wong Indonesia kok iso isla. Ya Allah. Ngana kape benpon dunung, rabat, enggak ya. Awal dewin Ya Allah ya. Ini mau gebedean malaikat karugiai, pinter malaikat toh. Malaikat kira-kira kalau bede ingetin ini ngertos, kenapa buatin? Ngertos buatin. Ini kan? Kenapa ini? Bukan, tak cekali wadah tisu. sama kaya malaikat ini. Bukan, surat bakara. Ya Allah ge, okay. iki bejo, bejo kemayangan. Awake dhek abjate hanacaraka. Nak marakono ketemu jengene candi. Lho kok insyaallah Allahu Akbar. Buri-buri man ditemtahna Allahu Akbar. Napa artine Allahu Akbar? Gedhe pun dicale gunung sing dembledos. Oh, Yo niki butuh ngaji ngeten iki, jeruk ae. Kulau diwarai guru-kulau nak maknanya Allahu Akbar. Karena tidak mampu mengagungkan kebesaran Allah orangnya. Anda uteke terus diwalik maknanya Allahu Akbar. Maha besar kulau maha cilik. Ayo, gampang buat dicitom. Nak kulau cilik orang untuk macam-macam. Ini berarti sampan juga berkat, akurat juga. Ya menengah yang aku cilik. <laughs> Ayo, di masjid Subhana rabbiyal batin kok mau suci pangeranku kula kotor pol. Mau idoh hasanah bisa berubah menjadi maidu hasanah. Masyaallah nggih. Kyai-kyai delokno. Nanti kula ngadi jan jati marwinganane ditulis temane. Ayo ngaji bareng kyai. Apa wonten ngaji bareng kethek? <tik> ya seneng mri ten Indonesia nggih. Syukur dadi wong kok ora dadi watu. kok ora dadi wit-witan. Dipilih Allah taala, dimulyakan Allah taala, wa laqad bani Adam. Mulya bani Adam. Watu niku dibaca tapi ora iso mengekspres, apa ngono, mengekspresikan. Wedus <guluh> disembelih, anae iso muni Sembelah Sembelih ya mbek, ora sembelih ya mbek. ketok pol ngene, ngunak ngantek woh jengkel dhek. tapi wong iso mangkel. Cekeyi oh, corona Gusti Allah menam nurut ape kiye kiye sepuh apa-apa golek hikmah. Bene kok ana corona, meskine matur. Malang gremeng. Corona bare kapan? Lho, kuwi takok tanggammu to, takok sapa? Engko wayah panas banter udan, udan sithik ya gremeng. Udan kok cractrit kaya uyah jangkrik lho. Ya lah Gusti galak wis tekui iki. Betul loh. Ku dene nrimo. Nek dalu kula ten medhi nerang napa ndol niku peparinge Allah tanpa nyuwun. Ki banjir do ngremeng Kapolsa, kula dibel bocah kula. Niki banjir mlebu omah kudu syukur an bancaan. Nek kok ngoten, lha ku diparingi Gusti Allah dilebokno omahmu. Yo nang janang entekno pirang-pirang. Nun, wong ana corona yo ana sing syukuran rego turu-turu dibayar 600. kiyaine sing dikon ndonga kok enak Ya Allah, eh mboten ngomong stilo iki tak kaget kagetne sahabat. Heh, murep Indonesia lu masyaallah luar biasa. mereka-mereka mboten nenten esok-esok Sing iso basa Arab nggih bahasa Arab. Betul, Mbak. lan Jawa ya mak Jawa dan ijinkan aku berteduh di bawah nawungan jubahmu yang hijau kebiruan itu <tuh> okay, coba sinten Ora rai wis mesti <tuh> jejak-jejakku penuh bercak-bercak darah tegese si wong niku duwe do boten dhewe dosa, mboten enten. Dor desa niku ya dibagi wonten desa gedhe wonten desa cilik. Napa desa gedhe dosa Iki meh ruah wis meh larang ngajine. Desa gedhe niku napa? Desa gedhe niku menika desa sing mboten cilik. Lah mau menjawab sampean. Lah desa Ah, lho kok diwalik blokong. Dosa cilik nggih menika dosa sing mboten an anten ancamane ten Quran Hadis leres Pak Kapolsek. Heeh. <gif> meyakinkan Kapolsekku. Anten <gif> dhingose ana jinggote tapi ana ampun mai Saiki so, ana jinggoten ngenyek kula kok wong <gif> ora oh, jinggoten ora niru Kanjeng Nabi. Apa Abu Jahal ora jinggoten? Nun. Nu kula dura jinggoten delokno. Ora jinggoten berarti aku kalah karo wedhus. Ini gue lupa itu pahitungan gue semarai berkor. Menurut guruku -guru lagi Mustafa Bisri sekarang banyak yang semangat beragama, semangat beragama luar biasa, betul be. Mantep perang gue pasar. Di perang gue pasar, di pasar jual bom perang pasar. gak perang naik pasar lah. semangatnya. tapi tidak ada semangat mengaji ilmu agama. Dia betul. nggange jerih sampean niku. Malah lha ngene, niku sing enak tenjawa <gum keceri ya> kula nak marahi donga sing gampang-gampang beb. nanya ora diwarei kaya kafib kaya kiai. Ya ora sedo manak ra guru. surat Yasin, surat laki, aku lho tak tulisna Allah majanib nasaiton, wajanib setan. Gene kok gejanib nasaiton padahal sing diucapna setan. Merga sing pertama kali rupa dhamir mutasil Ora koe majani bisetan yana. Mmm cara Albih nang wonten Pak Blang. Loh oh, oh, ngono like, ae Kanjeng Nabi ora ngajeni aku kok lho. Ngono Kanjeng Nabi kok Kanjeng Nabi kok ngajeni taku. Tambah goblok neh mboten. Loh ngono ndang bloto YouTube Kang to no, badhe. Naon? Naon? Sing mareh ana corona nggih ngoten niku. Betul, we. Jammah. Oh, <laughs> eh, se -se -se -se. <laughs> Eh. tapi ngangge masker protokol niku benten kali sing buatin kertas ngaji nah seorang orang ngerti ngaji nganggo masker gua ngadangi corona apa orang bisa berobos kan jarak apa orang bisa mencolot kaya kodok bencok padahal buatin kalau sudah menjadi peraturan pemerintah karena ikhtiar menurut medis mongkong ngangge masker bikantuk kan? ganjaran padha kali golek bojo ana sing rabi ku niate golek anget-anget mergo wayah udan nek wayahe wis ora ana pun udan mongko bojo dikeleler lha nek niate golek anget ora usah golek bojo cukup tuku kompor gas lho nek bojo ganjaran tok-tok kira-kira awake dhewe pajar-pajar udan-udan atis ada komando as-salatu khairum nak ten arab naume cekak mergo wong wis siap ten masjid nabawi nek nah, indonesia diwalik ngono ya didadekna perkara kok polsek soalnya minana, um, um, um. Nah, indonesia kok dowu dowu nggugah dapurmu ratangi tangi masyaallah nek nah, gene nang gone arab kok Puji-pujian raharap wonge wis kumpul ngenteni salat Indonesia salate ngenteni wong. Betul. Lah urut <tutup> kan ana siji kok grogi. Wong ngene mrempun kumpul. Begitu dibuka Masjid Nabawi, ampun wong kumpul kok kan puji-pujian mriki ana lan ora ana teka-teki matur dia ini. Ika oratka tua, puji-pujian yang bata anu iki wayah wayah payah pandemi. Yali kham satun adha bibiha, leras? Iki usung meranti dua, yama ca nuril anwar wa siril astral teriakil aja. Indonesia tani dunia ini. Kala bata nisa cara harap, jawa bunti-bunti dudalan tan sang Duh, kok guru. Biar ini aku apa nih? Ini asing di Brigri. Nggak tahan yang biar nonton Corona, betul. Corona. Oh ya Allah, ya. Nggak tahan ini sing. Warga Nahdlatul Ulama yang di Indonesia khususnya. Nggak tahan ini kudu pen. Mesti nggak bisa notok tambah dua, tambah alhamdulillah. Rembang ini kuantan almarhum. Kiai Syahid, pondok itu dijuluki Kiai Khalid, sebenarnya pondok alhamdulillah. Setiap kepanggil uang, muni, Alhamdulillah ana tamu teko mbah kula panen alhamdulillah mbah sapi kula mati kabeh alhamdulillah Tamunya sing ora ketemu kula wong sapi mati kula alhamdulillah ya iya mergo kowe wis ora nggwai celethong para ngaji mula sedulur jonglir wake mah kewajiban butuh ngaji butuh dan wajib benten mboten? Benten. Salat niku kewajiban apa kebutuhan? Betul. Bu pating Kebutuhan apa kewajiban? Nak kewajiban mesti abot. Betul, Dan. Wajib niku abot, nak butuh enteng, butuh dan cinta itu member. Nak boten percaya pajak ditas Pajak itu wajib pajak apa butuh pajak? Berat apa, -apa berat. <laughs> Ayo Nanti diperingati punya nane Recep adinya wajib Mesti berat Aku bersolat Cah lega hatiku Mau lega-lega nantok <laughs> Betul? Imam busiri Ya Allah Dalam Tusun Nataman Akhya Zolam Ma'ilah Hahaha <laughs> anis atakat akadama hundur romin waromi Ayo mbah atasi Kalo nak dalu rengeng-rengeng ini kok Ya minta zaku riji ratmizi salam iman sesajam anjaro memoklatin Amin tazakuri jiranin bizi salam jazam ta'an nakamak suron alal menengi. Minta tak kuri jira di bidi salap ngas batas tangan walau <laughs> punya Halah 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 apal si cie di pamer aku. <laughs> Tapi tidak apa apa dan polisi wis dong stop ye. Okay? Ye ya, bukan bagiane kiai bagiane kiai polisi bagiane. Niki nak buat tenaga tak usir lo <laughs> ndak boleh. Polisi melaknya tu ni cerobah bisin tak boleh. Kecuba nak bangjang. Wan bagiane. Tengkini Indonesia punya Pancasila, tengkini ngonten Pancatahat. Hmm. Catet ya, kok ngelok, tak mawat. Ngurip nih Indonesia kok mau Pancasila. Nguni kejane ojo ngamuk, metu ngolek negara segera no Pancasila. Nih ra enak lah. Nungkulong <laughs> blabu warung, ningkulong warung ini ku sego pecel ke Turi. Kulong golek es sate, kambing muda. Orang-orang laku kok ngamuk, itu keplahi ah. Betul. Tuh, langsung aja melok nih Indonesia. Rangetan, ya? Kok Pancasila itu nih, Qur'an Qur'an mau gulai Pancasila kok pamer goblok, kowe, eh? ya? Pancasila undang-undang empat -undang lima. Ha, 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 harus kita junjung tinggi sama-sama. san -sama. kita berjuang berinama. nama. Ha, ha. Apal dan? Ah, eh, polisi kok rapal. Hahaha, iya Allah ya, nanti mpun jam pitan nanti rambungnya. Nanti, ngulung anda campat, aku mau ngaduk. Nanti, buatan rambungnya. jam 6 nanti mpun keliwat, berarti mangga sore. Hahaha, ini nantang berkoro katanya. Nabi tidak pernah mengonok-ngonokkan wong kanjeng nabi ku menurut kula kula saing guru kula kanjeng nabi itu manusia yang paling manusia yang paling bisa memanusiakan manusia wong ana wong beduwe ning masjid ngawas sawas Sayidina Umar menciring bapakno nyuh masjid mana orang? Na, iku mana ora ngerti nek masjid wonge dereng kenal gudang, malah diamuk nambok gudak malah mlayu-mlayu yae malah tekan gon-gon iso ngrangkai wong salat wonge meneng Zaike ora ae koyo malah dadi wakile Gusti Allah. Neraka kafir. eh koyo kaya... <tuh> duwe kaplingan ae. <tuh> Mas Allah kan sing api dawuh ngamal iku mboten sakit mlebok nang swarga. Sing mlebok Gusti Allah. Kumpul niku anggih rahmat eh. ae. Nganti ya rahmat Allah. Inni khaifun no adhiru terus Ya ni amat Allahi inni muflisan amin Allah, kumpul ini seneng karwan masalah pemenas yang dihutang naumah omah ini kan hurung karwan sergap ngacil berguna omah dikopyok bojone <tuh>, kula ngerti ya kumpul seneng-seneng ya ini waw malekhol mesenik anjing rasul syubu ini waw tak cekak-cekak bacaan tak jagong tol maka polsek Mula-mula ngaji-ngaji orang-orang kitabnya, er yang masih berdurur rambun-rambun. Sehingga pengajian umum dalam rangka, betul? Dalam rangka ini pun, kalau di Indonesia, saat dulu-dulu itu sudah dimau-iduh. Ini kalau subuh, majalisah kumbimu qadiril-lazad. Nah yeah. jagong-jagong, perjagongan itu dicampuri cerita kematian. Mesti ini ingatkan. Sahabat matur, umamu qadiril-lazad, ya Rasulullah. al maut al maut al maut. Nasihat paling unggulan cuma dua. Napa Yang satu mampu berbicara natik wal Quran. Nomor kali wasamit wal maut. Nah enten menungso di nasihat Quran Bendal dinasihat Di nasihat kematian bedal sudah tidak ada nasihat yang lain. Gigi-gigi nak mau kitab wong kerendo kerendo niku napa? Bendoso, ni ngomong Terus ngomong, awasi terus. Masa Allah kerendoh, Angdur um ilaiya biaklika, Anal muhayyali naklika, Sawa nganggu -nganggu akal sehatmu, Aku disiap nonggo mindah kowe. Omongannya siitir, Omongan kulo, Kok kerendoh sampai? Ini pelecehan, Tak lapor no polisi siapa. Kulo ngomong, nirotno, Kerendoh. Ya Allah, Mbak Bisri, Nerjemanan ini, wa'iza hamal, ta'ilal kuburi janazatan, fa'lam bi'annaka ba'adaha mahmulu. Manakala kau memikir kerendah, maka yakinlah setelah itu akan dipikul. niku dijawab oleh no, Mbak Bisri, Ramane, Mbak Mustafa Bistri. Sa'iki aku mikul, so'men bakal. saiki aku mikol so mben ha al malikul haqqul mubin muhammadur rasulullah saiki aku nahlirna so mben saiki moh tahlil besok sing nahlirna sapa Wong NU no penak kok. Man ro buka rombongan. Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara. Yo melok nadotul. Nek arek nyanyi nyanyi tak tahun 6 likur lahir. NU kok NU. Seng polisi dua cowok polisi. Untungnya polisinya orang amuan. Gambar jagat lambange, lambange, bintang sanga bintange, sarongi jodange. Surya ulama tanfiliah pelaksana pelaksana Mustasyar penasehat Muslimat ibu-ibu Bapakku NU ibuku Ibuku NU ralang nanggaro Kita meragukan aku Bapakku NU ibuku Bisa omongin muslimat ibu-ibu NU Berarti ibu diwaledok Bapakku NU ibuku Akak-akak ansor-bansor mbak yuku, mbak yuku, saben malam, mulai tahlil bakal gotong. Duh kurang biaya jajal. Nung tiayi wapat, kalau ingin berangkat, nung tiayi pundut, dan gini gue sudah, nung sentok kosmu naki. Kulong gue biasa, nung gue dan. salaman sing itu tuwa kok ora mbok salaman kok aku sing buat salami iku lho manut peraturan ora kok mergo kula wis tak kena sisanae wis kena corona untal aku yang ngono. Wah, ibu kata-kata piye ra? Ning kon ngaji semangat ngaji. Insyaallah makne gampang urip terus tambah gampil nek duwe ilmu. Nggih Wong kulanku, wong kelas nasan ngukur kemampuan diri, mesti ana ngaji niku ben ngertos ukurane awa e. Wong kula ndeke semene kok tuku sandal ukurane sandale Pak Danpen iki apa kak polsek, ora iso mlaku mesti aku ngeblak mergo lobok. Wong kula dhuwurku semene kok golek bojo dhuwure 2 meter kurang sithik, ora meleset-meleset, to. mahala kamruon arapa kodroh uang ora bakal rusak nang ngertos ukuran kemampuan diri ukurane kula ya salat ya sak kula salat wong ping 1000 alah geblek tenake napae manut kanjeng Nabi enak asal ana didian, ajaran kok angel boten warahane kanjeng pun kapan diteni poso sunat kula niku saben Senin Kamis dan ana polisi poso Senin Kamis tak lakno kemendane ngamuk Kenapa ndak boleh poso? Wong polisi kok poso sunat. Wong nang gudak maling apa rang geblak pinter mlebu masjid. Lah polisine lara nyoplok sepatu. Polisinya tekan jero kono metu jendela. Metu sepatune dicipok. <laughs> Lu wong kok lucu ten. kiai gampang, gampil. Wong kiai ngomah sallallahu kiai kok mesti takoki man ora bukan apa mboten malah takok imam si man kali mau apa man ana isim misibah ana isim mangusul ana man sarti sartiah leres kira-kira pinter putih bah kula baleni mau sing bantah kula sampean men mantap men mantap pinter putih kiai untur kiai di saya tunggu kalahan purun ya Allah nak tengah bunyi wong golek utang moro kiai supaya iso nyaur utang moro kiai jaluk dungu wis kiai. bareng cikei utange bar yo digulingno meneh. Lho iki wis utang bang iki. Lah Allah ge wong tandane rezeki ku goleki wong. Kula ngomong pun kathah lho. Rezeki itu goleki wong napa wong goleki rezeki jane? dirempuk. menurut keyakinan sampean. Nah, lho ngajine kok nggo ngandelno keyakinan eh. Wau lho diwaca mulo sedulur. jong lair wake wa butuhe ngaji wis kaya Jawa kok ora nyaut sak pranatane nggo ngandelake iman tau khi te amun tau khi te wahdani wahditu wahdatu mah ta en iso ngene iku lho ngono man kali mopo bareng kodam dadak mau akhir malaikat paling-paling lapor gusti aku malah dibedheki ono dadak mu iku wong NU kiai aja mbok takon liyane eno gecek ya ngene-ngene dhek dan lagu-lagu kuno indonesia tanah yang suci tanah gedaya yang santi kemudian belum apa Bapak kula tentara kondal, isi bapak kula tentara mondok dan kasingan rembang bib. Terus mulai omay dibakar lontok, bapak kula alhamdulillah rade omah. Mulainya kula rada di tentara, kula kok rada tentara? Wera tau kena peluru wong aku ndek. Syukur, kula kali pak ndan kini dua ributi. Tetep kula syukur, alhamdulillah rade wong ndek, nah nolangnya cuwel kena ini aku nek jero malah iso dolanan ngonoan. Ya kula ben yen sewu tak jake penambah imun. Jenengan sing anu kok besok gandulane jenengan. Kula nyanyiane yo Jawa niku kok. Dan ijinkan niku adimi shallallahu alannabi Muhammad fa kabul wa tarat. Itu kudu diyakini nggih. Nggih. Wong kok terus kok gumun aku. jeneng sekolah-sekolah ya melok-melok padahal nalika sekolah ya, nali ya diwarahi. Buat apa susah iku nyanyian napa? Buat apa susah, susah itu. <tuk> Jarene susah enten gunane mboten. Anten golek utangan kok ora ketok susah ora dikai. Betul. Wah ngemis niku sekile dikai tape. Gen dirubong. Wis <tuk> ngerti. Kanjeng Nabi nggih pesen maca Quran nang iso, nak nangis pura-pura. Nangen bena bener. Kelina nutani awake. Kok Kanjeng Nabi kok dijak nyahur utak. Gusti Allah dijak demo iku ora goblok e. Allahu Akbar. Ha kula yae nak beb jape. Iku gak pat ora tau salat ngerti nak salat kelakuane orang ngono. Meneng wong cecak klakep tambah upil. Tambah salat, tambah salat wong dembe dipringati le wingi. Rajab, Nun. Mas salat kuwi asale pinten eh kabare? 50. Kok saged kanton gangsal, ganjarané utuh niki sing usul ketua DPR RI. Napa sing usul WHO? Napa presiden PBB? Kabare sinten kabar? <tuh> Nabi Musa. Nabi Musa kepanggil jeneng rasul niku tesé sugenten ngalam donya napa men wafat kabare? wafat kok sakit kepanggil nah sing ora percaya wong mati dikirimi donga ya aja melak salat ping gangsal kudu ping logikane ora ngoten nek eh? wong dhewe ora percaya kok, nabi Musa mbun wafat usul kanjing Nabi kanjeng Nabi kok dadi seluruh nabi adalah kabeh -ad kok kanjeng Nabi kok kerso diusuli bawahan muk cilik kan. Kira-kira kula usul kalih Pak Bupati ngoten dirungokno napa mboten Wuh, angen, angen. sing musul nabi tur nabi Musa wae dhewe mboten umat e pernah kah awake dalam rangka ngakuli nabi Musa lek kok sido bermasang kembang nten iki WA nek kyai WA waratsatul ambia napa kok bojo wong kok terus agek marani bojo wis komat Wurung antek mburuk. Aga ngli komat, leng komat. <guruh> ya Allah, syukur. Masyaallah, okay. kula nak marai-marai gampang ngandhan tak tulis nek donga ngoten kamar. kumpul bojo muni, sing cementel. <guruh> Sepakat? Ya anak sepakat marau aul musymi hasanan bahwa inna lillahi hasanun. Allahumma amin. Ampun badhan. Ampun. Liwan, dia mau rapat ke pulau ibu loh. <laughs> Nyang, sepuntene <laughs> Ini iki lho nyenengno niki gen. Eh, mepo mepasa so, ora di duit ketah. <laughs> eh, ya Allah nek ngipun do'a nggih. Al Fatihah.

اللهم يا الله بجاي سيدنا محمد صلى الله عليه بارك الحبايب باركته حفلة الله حبلا الحال بل مقاص بل الدنيا والآخرة الدنيا والآخرة الله ما لا تفرق جمعنا هذا يا الله إلا بذنب مغفور وسائل مشكور عمل صالح مبرور وخولنا في جمع المر يا عز وجل وبر الله ما باركنا في رجب وشعب وبلغنا رمضان وبلغنا رمضان وبلغنا رمضان, رمضان. الله اكشف عنا يا الله ما نزل من البلاء والوباء والبشر الشهداء طالب دان الحن الشهداء والغرق والعمر ما ظهر ما منها ما بطن من بلدنا إندونيسيا هذه الله خاص رحم سائر بلدان المسلمين عامة إنك على كل شيء قدير الله مرزقنا الإخلاص والاستقامة وخبك خب من حبك وخب من قريبنا لخبك واختم لنا بخشن الخاتمة ربنا آتنا في الدنيا خسرة وبالآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنه مع الابرار يا عزيز يا غفار يا قهار يا جبار يا رب العالمين يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا الله يا حق <applause> يا نور يا مبين جزا الله ان محمد صلى الله عليه وسلم واله بفضل سبحان ربك رب الزاد عما يصيبون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله الموفق والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.